Wah, Duk apa to, Cah? Ki lho kewane muni wae ket mau berisik. Kuwi kewan apa to, Pakde? Kat biyen pirang-pirang episode lo aku Pakde wae. Untukmu nang ndi to? Nah aku Pakdemu larus ibumu kuwi sapa? Mbah, ibuku ya Bejo Kimora. Kowe kuwi bojone ibuku Bejo. Bojone ibumu kuwi diceluk sapa? Mbuh lah, iso wae kowe gendakane atas selingkuhane ibumu. Kewan mau kuwi diarani apa ta? Duwe mata mbok diulati. Gedene semene kok ora ketok. Kena biawakno. Tekmu nang ndi to, Pak? Emang bapak PA nemen. Ki genah cecakno. Weh.